Tong, Kemiri ngarepe masjid deloken durek.
diangkat. Tong. Kemiri ngarepe masjid deloken. Duren karo nangka. Heeh, tas komahku ki, Mas. Mas Yasin. Ngarepe Mbah Barudin pas lho. Oh, ngarepe. Omah ngadem ngalor lho, Mbah. Sapangat lho. Oh. Ngarep masjid terus to, we. Lah iya kae nggone anu. Yar, hari ini kok jujur gini Pak Pur ya? Aku tak, jelok kayu kok tak bakar no. Boleh.